Aduh. Aduh. Nuwun dumateng para bapak sa para ibu khususipun warga dusuh Suruhan Desa Cakrawati ingkang medal dalu menika ngawontenaken pahargyan sedekah bumi kepara kersa nimbali ketoprak sida dadi mugia Bapak Lurah Edi prakatipun sumrambahipun para warga tansah kinayoman dening Gusti cinaketa kalih rejeki tinebya saking bilahi amin Allahumma amin helah sok taun ngarep muga-muga ditimbali aja udan ah wis ayo sak mlakune yo wis ayo tadi kan aku melu ya Kang melu ya Kang melu kowe meneng aku tak ngomong ya Kang ngomong Kang amit kula menika